Bu, Bu, Lapok bali barang, gak sabali lah. lagi penanti. Ape kerja pak, aku wis gak terasan nang omah. Bendino doyo ya angsuran motor lah, angsuran mekar lah. Durung bayar iki, durung bayar kuwi. Sementara sampean gak kerja. Mari aku mumet. Aku wis ngomong to, Bu. Nak proyeke kuwi lagi dimulai sesuk meneh. Dadi aku sesuk wis mulai iso kerja, Bu. Mbok sing sabar ngono lho, Bu. Sabar. Nah aku ki sabar pak, tapi kebutuhan sing mendesak kuwi sing mari aku gak sabar. Terus kowe ape kerja nang ndi? Yo kerja neng pabrik-pabrik apa nang warung makan dek yo kena pak. Ya wis sakarepmu, sing penting nak sore bali. Ora ape bali, aku ape golek kos-kosan. Lho. Aku mau wis takok wong jare ana kos-kosan khusus putri. Sing manggone Intan Pabrik Pokok. Acer-acere kantor kepala desa Tanjung Rejo. Terus ana gang masuk ke selatan. Oh, berarti kae gange. Wis mapan kos untuk putri. Berarti iki kos-kosane. Mbak, sampean yo kos nang kene ta? Iya yu, emangnya nopo toh? Aku nak ape kos nang kene, cek enek kamar sing kosong po gak, Mbak? Oh, cek akeh yu. Nek sing kosong iki ono 20-an kamar. Soale kos iki ono 36 kamar. Oh, iki perjalanannya nak nang pabrik pungkok pirang menit, Mbak? Alah, yo cedek yu, mbok 2 menitan tok, wong aku yo kerja ning kono kok. Fasilitasnya apa wae, Mbak? Nak pengen reti, ayo mlebu tak doi yu. Kene iki nggo parkiran yu. Kae ono nggon kantin. Lah iki kamar-kamare yu. Lah iki dapur umume yo. Kulkas yo ono. Lah nah iki tempat go setrika yo. Kae TV yo ono. Wifi juga tersedia dengan kecepatan 100 Mbps, dijamin lancar yo. Nek masalah keamanannya piye, Mbak? Dijamin aman yo, soalnya wis dilengkapi CCTV dan juga ada penjaga malamnya. Mbak, aku tak ndelok fasilitas jero kamare. Oleh ora? Nak pengen delok jero kamare, ayo neng kamarku ae. Iki kamarku yu, fasilitasnya wis ono spring bed, lemari, kamar mandi dalam, dan ada kipas angin juga. Lah iki montore nang kene. Engko nak sampean sido ngekos tenan, sak kamar karo aku ae yu, bayare luwih murah. Kok iso ngono, Mbak? Soale nak wong siji bayare 350 per bulan, nak wong loro 500 per bulan dibagi loro. Luwih murah neh nak wong telu 600 per bulan dibagi telu yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Pak, ini kos-kosan khusus buat Putri. Aku ora arep kos, Mbak. Aku apa golek bojoku. Bojone sampean sinten Pak? Anu, Mbak, bojoku wong iki. Lapo sampean nyusul aku rene? Ayo bali, Bu. Aku ora ono sing masakno ki lho. Wong kowe rene yo urung masak lho kok. Wetengku ngeleh lho, Bu. Ora urusan, aku ape fokus karo kerja wae, Pak. Urusan omah sampean wae sing ngurusi. Tur meneh, aku ketoke wis mulai nyaman nang kos-kosan iki, Pak. Ora gelem bali tenan, Bu. Ora, sampean dhewe wae nak bali. Ya wis kowe mau bali. Ben bae wae sing takon masak nang omah. Ayo, Mbak. Lho.